Suruh boten sisah dipun lajengaken anjen ulun paduka badhe tanding yudha bondo Walawati awit menapa ing rikala gantine menika Bomo Narkasura menika sampun kapiji dados senopatining praja Ngamarta prawila mawon ya boten sisah dadak tanding yudha iya. Jangan dikasi paman nyengkuyung lan sapiantu. Anggen kula ing mangkinipun magut suraning driya mancing ing rananggo minangka dados seno patining praja Ngamarta. Ngger, Bomo Narkasura ngger. Nun, wonten dawuh. Aja kejero nati kleru ing panampa ya ngger. Nalari prupa. Yen to praja Ngamarta kuwi durung nintingi sopo kang madeg dadi senopati ngger aja kleru ing pawarta lho ngger ah. Menawi mekaten cetha wila-wila bilih sejatosipun paduka paman dosta jumeneng menika babar pisan boten nyengkuyung anggen kula ing mangkenipun dados senopati ing praja Ngamarta pramila paman menawi paduka boten nyengkuyung madeg kula senopati ing praja Ngamarta tertamtu rawe, rawe lantas. Malang, malang butuh. Ger, Bomo Narkasura yo, Ger. Pripun? Yen kowe ora percaya, ayo. Tak suwanke ana ing Praja Ngamarta ben sumrep sapa kang dadi senopati yo, Ger. Wah, mboten saged. Cetha menawi kula dados senopati. Menawi paduka mboten pitaya tegas
paduka menika badhe wani kalian Bomul Harkosuro. Yang kaya mangkono ateges kowe wani karo pun paman. Wela dalah nadyan paduka menika tiba lek kula. Tiba paman kula. Ning menawi dinten menika kedah tandingan, ayo maju ya getek pusaka. Aja mung kluruk ngladung kowe, Nger. Yo nantang marang pun paman kowe. Segera kang potong perang tanpa sambung ateli. Wertadet weteng koto kayuang kong mangun sangisi. Benjang sangat jimijil Lati nyangit sali wuskusto Surai lopo Kaya buta singa agil Hit yes Yo Wah Masalah Noto kresnalon angantiko Duh Yayi Prabu Ayo sungkaweng tias Solairiniro Ot Yayi Semerno Kalau wonten dawuh kok Prabu Kowe iki wong gerak. Nuring sih. Ngadan-adani sing ora becik kowe iki arep apa? Ha menika Bomo Narakasura menika lho, Kakang Prabu. Bomo iki mau. Nuring sih. Sitejo. Iki kula. Elok banget. Ih. Apik banget anggonmu gawe tontonan. Kowe seneng bunga hatimu ya? Iso nyontoni para kawula nganggo cara okol-okolan pradong di dardah. Kowe seneng atimu. Mriko boten saking kreket kula. Nanging kula tumindak kados mekaten niku awit kahananipun kudu ngaten Rama Dewaji. Lho. Sing ngudukne sapa? Lan pawatanmu apa kok nganti kowe iso ngudukne yen kudu ngono? Sing ngudhokke kula. Sababe mergo paman Tresna Semana niku mboten pitados menawi kula menika sampun dipun wisuda, sampun dipun piji dados senopati ing praja Ngawarta. Kowe ora percaya to? Kula mboten pitados Kakang Prabu awit praja Ngawarta menika dereng nindingi sinten ingkang dados senopati Kakang Prabu. Kudune kowe iki percaya. Dadi ora nganti gelut ngene iki. Aku lho mboten pitados kalian meniku. Duh Kakang Mas, Kakang Mas Werkudara. Iya. Wonten pamilan senopati menika kapan? Lah kok lajeng Kaki Bomo Narakasura menika sampun rumaos dipun piji minangka senopati. Lah iya, grusa-grusu. Nanging iki perkarane keluarga. Wirasah melu cawe-cawe rotok mundur gini. Oh iya, nang iya wis ben. Wis ben. Menika perkawisipun anak kalian tiang sepuh. Bener. Aja melu cawe-cawe ben karepe dhewe. Iya. Ngerti yo ngono ora tak jak kowe mau. Ngurang-ngurangi sangu bae bareng ana wong kecipuan kok malah do nyalahke ro. Iki antarane bapak karo anak yen aku melu-melu mengko dikira ora jujur. Ayo nek saiki pancen perkaraku karo Bomo. Ning iki mrembete rak ya karo kowe cah loro kuwi to. Kok mrembete aku kewan ngono kok malah kowe iki nyingkreh-nyingkreh ora genah. Dewaji, apa, Nger? Sekawit
Paman Prabu Punto Dewa menika sampun paring pangandikan kalian Bu Munarko Suro. Lho, wis paring pangandikan, Pak. Yeah. Pangandikane apa? Menawi to Bu Munarko Suro menika dipun piji dados senopati nanging ngenteni dina sing prayoga. Menika cetha bilih Bomo sampun dados senopati. Kosek to kosek. Sek alon-alon. Kowe wis dipiji dadi senopati. Nggih. Terus ana nanginge. Nanginge, nggih. Ngenteni dina kang prayoga. Nggih. Kuwi cetha pangandikane. Lho cetha menawi to Bomo menika dados senopati. Lah ya ngono to Pacadoro. Wah, yo apa sih? Asih. Koko Prabu. Apa? Menawi kula mangertos wategipun Koko Prabu Puntadewa menika bilih sinten Kewala ingkang gadhahi kasantosan jaya kawijayan. Ya, mboten ngemongaken Bomo Narkasura putra Paduka. Ya, nanging pengendikanipun inggih pekaten ngenteni ari kang piniji mengko bakal dipilih minangka senopati. Kalebu kowe bakal jagoke sapa? Menawi kula mboten jagoaken sinten-sinten. Ora to. Ora rugi mengkune. Ngaten Koko Prabu. Menawi kula kalilan jagoaken mboten ateges menika keluarga pribadi ananging inggih putranipun Kakang Mas Werkudara ingkang pun Gatotkaca menika ingkang trep minangka senopati ning Pandhawa salebeting perang agung Baratayuda Jaya Binangun. Lho, malah ponakmu sing mbok jokne. Iso isane. Jalaran jagat sampun nekseni, lumaing bumi kurping langit sampun sami mangertos bilih kaki Gatotkaca menika tasih lair kemawon sampun dipun jagu dening dewa munah satru angkara murka. Pramila trep kasektenipun menawi majeng wonten ing perang agung Baratayuda Koko Prabu. Oh ngono ya. Jaya Prabu Dara. Aku duwe panemu go. Tak jagoke Abimanyu. Weh. Ku malah kolak-walik iki bocah. Sababe Abimanyu kuwi wis mangerteni dhewe. Bapak sapa? Jagoning dewa. Ya. Sekti mundra kuno. Tanpa tanding. Mula aku jagoke Abimanyu. Ora bakal mundur sapecak. Wah, yen to ditu perang. Ya, ya. Sampeyan jago kula to? Lho. Ya, sampeyan bapak kula lho. Iki rombongan sakmene iki sing dijagokne anake kancane iki. Ane aku jagokne anakku dhewe kok aku rak ya malah diantemi dhewe. Wah, paduka niku pripun? Ih, mboten dawu. Kowe iki tak sekolahke dhuwur. Ning kok durung lantip panggrahitamu. Liripun kados pundi to dewe? Kowe iki sekolah ngelmu tafsir. Dadi iso nintingi pangandikaning Yayi Prabu Puntadewa mau yen to sira piniji dadi senopati ning Pandhawa nanging ngenteni dina kang prayoga ngono. Awit mungguing Bomo saben dina niku dina sing prayoga. Aku mboten lho. Sampeyan niku pripun to Rama Dewaji? Aku mbiyen ki ora tau ngajari ngene iki karo anakku. Mriko kados mekaten kados pundi kok Prabu? Bomo. Iye wonten dawuh Rawa Dewaji. Kowe aja sak karepmu dhewe. Awit kanyatane pamilihan senopati durung tinemtokake mungguh dinane wae durung. Mula kowe aja kajeron penampa ngono. Kersa paduka kados pundi? Iki kudu nyeranti nganti ing sasi kirana kang bakal tumeka tegese purnama wulan ngarep. Bakal diadani pilihan senopati ana ing Karang Kedempel, Ger. Mapan ing Karang Kedempel. Yo. Purnomo wulan ngarep. Yo. Bali.
dalam kuil. Kang podo nengenake kaprayetnan lan uga kesabaran ing ati. Awit lakon iku ora nduga mono bakal kepiye dadine. Ayo podo nyaketake Yai Prabu Punta Dewa luwih dingin Yai. Sumangga kula nderekaken satindak panjenengan. Ayo Yai Setyaki. Sumangga kula nderekaken kula.